coba, Pes. Tutorial main lato-lato. Dilatih para senior-senior handal iki. Iki suhune skill dewa iki. Lah, kodang aja tak lakoni ya. Sejam. Ayo. Ayo ko. Nah, iki cewilik dua iki daki masuk kalah harus cewilik kowe ko kayu. Ayo ko. Ayo pindi. Iki senior handal tunggal iki skill kelas dewa iki. Ayo. Iki tunggal skill dewa iki. Ayo. Ether Mister. Suhune bocil-bocil iki. Ayo. Kudu dake lo kowe lo. Kita ini gak iso ngisi-ngisini aku iki. Ayo. Iki lagi ayo. Ayo Pin, ladi gunam iya, ayo. Nah, iki suhune iki lagi ngelatih bocil-bocil. Budet. Ayo Pak, Aufa ayo. Dodi. Nah, iki suhune iki gantian iki suhune. Ayo. Diubah nih. Ayo Pin. Ayo Pina. Ojo sampe wis sampe iku kok. Bergok, Nek. Kemana mau bergok? Ayo teman-teman yuk diramaikan main etek-etek mainan jadul. Suhune iki bingung. Tutorialnya carane masang. Cara yang benar gimana mainnya? Tutorial. Takok bocil-bocil iku lho sudah daki-daki. Iku ngono, kok ngene yo. Ayo Fa, Aufa, ayo. Iku pane sapa yo? Heh? Pane sapa yo? Rupane melentung, ngene yo. Ayo ah. Aufa e gleleng iso. Oh, ayo. Nah. Loba loro iki. Iki wis HP loba tahun barunan iki ayo. Iki kelas kabupaten. Suhune kepiye awal bingung suhune iki. Suhune kepiye suhune iki ayo. Ayo. Tangane lawa kemirine kok cetak. Ayo. Ayo ngu. Ayo kok kayo yo. Nah, iki suhu berdua iki suhu pol iki ayo. Alfa iki. Lah pino di pino udang pino ah. Masak kalah wek pino kowe, hu suhu. Masak suhune kalah wek pino. Masak ayo. Dah. Ini ya suhu temenan iki. Ayo. Ayo. Ayo terus yo. Aufa karo Bagong. Ayo Aufa versus Bagong ayo. Nah. Ayo suwe-suwenan yo. tutorial. Lho ayo no. Ayo no Aldino yo. Kalah kowe karo Aufa kalah kowe. Ayo no. Ayo no. Iya dua ki saiki wis apino. Ayo. Ayo. Lah tantam ditantam. Ayo. Ayo Pin, tam-tam di tam-tam. Saiki daki ngarahno Aufa Pino. Ayo. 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 Iya, daki. Ayo no. Ayo, le tam-tam di tam-tam. Ayo tam-tam, ayo. Tam.
kayu daki saiki wis. Ayo, Eno. Eno Aldino yo. Eno Aldino yo. Sopo? Ayo Pina. Ayo Pin. Eno Aldino. Iya, Apines. Sang juara kok. Apin saiki sang juara. Paling jago iki dhewe. Ayo no. Albino, ayo no. Ayo no Albino. Ayo. Ayo Bina. Tapi lu larane. Lho, aja selengu lho, aku udah blayu meneh iku. Aja tangu. Ayo. Ayo no Albino yo. Ayo no. Ayo Pina. Ladino kowe ndang dingu lengu. Ayo ngu. Aupa sampai dadi. Aupa sampai iso. Ayo no Albino, ayo no. Alah kowe ding ulengu. Ayo ngulengu. Iki ape lomba tahun baru malah ora iso iso mbiyen kowe. Ayo. Iki nek ngono. Ayo dang. Duduk tangu lengu. Aduh, tanganku masih kering. Ya, oke. Apa? Duh, ngono tangu bademi pong lo, bademi wangi kok, Mbak, bangun. Cepet aku tadi yo. Yo, Albino. Malu. Ayo, Apin Albino. Karo Bako. Ayo, ayo. Ayo. Iki aja bademe kok tak kayat iki malah. Ya, oke, no Albino. Albino saiki kodang. Ora sing iso ngalahno. Albino saiki ora sing ngalahno. Ayo no Albino ayo. Ayo no. Albino ayo no. Ayo aku kayu ayo. Loh, begini sampai dadi ya, begini caranya lah ngono. Ndi ayo.
dua-dua. Satu jadi rumah satu lagi. Nanti kue pin. Ayo. Aku kurang iset. Iset iset ayo. Aku salah satu. Ayo iso. Pino saya gigit daki ayo. Iya. Ayo no. Wah pedet nyerah pedet. Pedet nyerah pedet. Pedet nyerah pedet pedet nyerah. Pedet nyerah pedet. Ayo no karena aku no. Pedet nyerah. Ndak kowe dino. Ayo no. Nah, ngono lho banget iki. Aduh. Ayo no. Ayo no albino yo. Nah, ini untuk persiapan tanding. Tanding di tahun baru nanti. Lur. Terima kasih.